Dan di depan kamu apa yang terjadi dan arti. Dan bagaimana kalau tidak budi. Niki melampa deh. Oh ya, blangkon barang iki. Omahe ngendi? Langkung. Monggo, Pak. Nggih. Nggih budi. Kula niku melampa deh. Oh, Apa kamu? Ora ngerti jenenge bapake engko tandraku kapiran wis arep didol nggo besaran. Wis Wala. Bareng madang. gunamu ki kae iki tak gedum-dum wektune iki. Wong nggo blangkon. Aku Ayo 12 paling. betul kamu kuwi. Kok ora tak ndet kok. Non sewu. Kali progo pundi, Pak? Saudaraku, pergilah kamu ke Puncak Sariloyo. Puncak Sariloyo itu sebelahnya Puncak Suroloyo. Berjalanlah saudaraku. Sebentar lagi kamu akan nyampe ke situ. Dan di depan kamu itulah Puncak Sariloyo. Rasakanlah saudaraku apa yang terjadi di saat kamu ada di Puncak Sariloyo. Bahwasanya kehidupan ini adalah mengandung makna dan arti. Dan bagaimana kalau kamu sendirian di atas puncak? Inilah yang harus kamu rasakan saudaraku. Saudaraku, hidup tidak mampu sendiri saudaraku. Saudaraku, kamu sekarang telah berada di puncak. Puncak segala puncak. Maka yang harus kamu pelajari saudaraku, puncak kesadaran yang sangat tinggi saudaraku. Rasakanlah sensasi yang ada di atas saudaraku. Bagaimana rasanya di puncak. Di puncak kesadaran yang sangat tinggi, maka kamu akan bersyukur kepada Sang Maha Pencipta. Inilah yang harus kamu rasakan saudaraku, yang harus kamu jalani saudaraku. Saudaraku, ingatlah saudaraku, puncak kesadaran itu sangat licin saudaraku. Saudaraku, istirahatlah sebentar di depan kamu ada Dakruk. Saudaraku, kesadaran sangat licin saudaraku, karena kehidupan saudaraku. Nanti aku akan melanjutkan perjalanan. Saya silakan. Sudah cukup istirahat saya. tidak budi. Niki melampa deh. Oh ya. Ya. Nggih. Ya. Nggih matur nuwun nggih. Ya, Nggih matur nuwun deh. apa iki? Aku urung tau kenal iki. Kok pakai blangkon barang iki? Omahe ngendi? Wis lah, aku tak lunga wae timbangane aku mikir.
nggih. Nggih pundi? Iki melampa-melampa deh. Oh, nggih pinarak mawon dia nganu Ini tak bro. nggih jam 12 niki. Oh, nggih. Bisa riyen ngurmati. Oh, oke. Ini gini kan iki deh. Nah, maka jadi tinggal main. Oh, tinggal balik nggih. Mungkin kula lanjut ya. Nggih, nggih, nggih. Pinarak riyen. Monggo deh. Nggih, monggo. Jenengan janten pundi? Kula niku melampa-melampa deh. Oh, pun dugi pundi niki wau? Kula boten ngertos deh. Mungkin iki deh. Nggih. Nggih. Ah. Niki kula pun kepagi jenengan, Nggih. matur nuwun, kula ngelanjutke perjalanan iki deh. Oh, nggih. Sama niki antar putih kulane kupanggen niki antar kalian niku nyen ngapunten nggih. Oh, nggih, sami-sami deh. Nggih. Sami-sami. Nggih. Ah, nggih. Dan iki aduh, sopo kayak mau ora ngerti jenenge barang itu ora ya wis ben lah besok nang anu ya nganu aku ya lali lah tekon jenenge barang iki piye iki mau itu tak anjing ini jagung kowe andraku wae nyelengi bapake engko tak andraku kapiran wis arep panen iki mbok menawa engko iso nggo muriki anak bos. Wah, ini mulai arep di bedoli anune kembange iki. Arep gawe megar ngene. Yang ngene iki sarep di bedoli siap. Besok iki nggo pakan wedhuse lemu didol nggo besaran. Ya 10 ra payu-payu wedhuse wis. Ambuh ora. Woi. Woi. Wala. Ya niki apa kowe iki? Ah, ini jagung apa? Wah. Piye? Ah, kadulane gawe lae, pangan ulen. Pandi. Wah, aku ki gak cerong omah wae, agek bar madang. Sebetulnya dalan rolasan. Aku di obati ulung nang Wes ya. Ha kene pokono gubuk. Wah, kene Ya wae. sini ya yo. Karo udut. Ora apa-apa rek aku. Ya. Mati. Dera kaya Ah, cek. ndek yo mati e. Bonamu ki kaya iki tak pare-pare kene iki men iso ijo tandurane kaya bonaku iki barang iki sesuk iso panen kena nggo butuh keluarga. Wah, karang wektune iki gedum-dum wektune iki. Ora candak ya goleke wong, bayarke wong kaya aku. Aku mau ki ketemu wong nggo blangkon. Aku di tekoni warna-warna kae. Aku ki lali tekon jenenge mbok sapa jenenge aku ra dong. Wah, kepiye kowe Ya wajane lali kok ora kelingan ngono wae. Kenalan iki kudu ngerti ya jenengane. Lali aku ki mergane iki. Wah, ya golek ngendi nek tak ngerti alamate, tak ngerti omahe ya nek Yo. kenal apik. Wis nek kono butuh ra ya golek aku meneh. Wah, kowe iki kepiye? Wong ngendi lagi? Aku rati. Wong kowe pokoke nganu, tak ungase wong ndi nggo motor. Wah, Ndono wong ndangke ya ketekan jagung ya. Tak Wah, arep pusing lali. endi wonge? Ngerti di taratan kono ya. Walah. Ai 12 paling. Dene. Bedane endi? Tekan hotel ta mergane. Kok mlaku ngalor dene kamu ki. Wah. Ale dene sok kapan? Endi wae ra ngono lek. Mu nang ngalor kono kae. Wah, eman-eman wonge. Aku ngalor kene mlaku wong iki. Wela. Aku ya ora tak aku gak ngerti cetok kamu ki. Kok ora tak ndek apa piye ngono lho. Wong iki lak do kesusu wong iki. Wah, wong iki aku ki nek ketemu wong nganggo blangkon iki aku seneng wong iki mesti jawane kenthel kuwi. Jane Ngomong aku ya ora ngwastake wong iki wong endi tak tekoni ya. Wah. Mbut gawe nang opo ya. Aku ya tekoni tok ya monggo. Terus berjalanlah terus saudaraku, ikuti kata hatimu. Karena jasmani kalau tidak ada nurani maka akan buta saudara. Inilah yang harus kamu rasakan. Saudaraku,
berjalanlah terus. Nanti di situ ada tempat kecil, di situ namanya takruk. Berhentilah di situ, saudaraku. Dan di depan kamu berhentilah. Disitulah tempat takruk yang mana kamu bisa beristirahat sebentar, saudaraku. Tempat siapa ini ya? Kok ada di pinggir jalan? Sudah selesai saya istirahat. Saya akan melanjutkan perjalanan saya. Tugas kamu adalah berlatih silat jam 12 siang, saudaraku. Saudaraku, berjalanlah terus kamu. Nanti setelah kamu ketemu sama saudaramu, tugas kamu adalah berlatih silat. Saudaraku, berjalanlah terus. Tugas yang kedua adalah mencari tempat yang licin. Di Kali Progo, saudaraku. Berjalanlah terus, ikuti kata hatimu. Nanti kamu akan ketemu sama seorang, tanyalah sama dia. Pak, non sewu. Kali Progo pun di, Pak. Kali Progo pun di, Pak. Sebelah sana, Pak. Sebelah sana? Ya. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Matur nuwun, Pak. Ini tuh bapak ya mau Dik? Nggak tahu. Apa ya, Dik, ya? Apa ya namanya? Berlatihlah di sini, saudaraku.
Om.